papan jembar kuburipun dipun paringi taman-taman swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Dumateng sedaya takziah ingkang hormati ing samangke almarhum badhe dipun sareaken wonten makam suci Kajur Kulon Sela Pamyara Imogiri Bantul. Mbok menawi panjenengan sedaya boten wonten jejiban ingkang wigatos kasuwun nderekaken bidaling layon kangge nyempurnakaken anggenipun takziah dumugi wonten ing pasareyan. Lan mbok menawi panjenengan sedaya tesih gadah jejiban ingkang wigatos awit naminipun kulawarga ngaturaken ageng panuwun lan ing sakmangke nderekaken sugeng kondur. Dumateng sedaya takziah ingkang hormati ing sakmangke wonten dalem dukita punika dipun wonteni salat unsil kobri sasampunipun badha salat maghrib. Dumateng sedaya takziah ingkang hormati Bapak Ngatiman menika piyantun ingkang sae sedaya warga kelangan lan ugi wonten dalem punika dalemipun Hajah Tulasi